Asik kersa. Nggih menika apa ke? Nanggap ngeten-ngeten iki. Ngeten-ngeten iki. Tak pathak watu ndasmu ngeten-ngeten iki. Ampun watu Pak Bataku. Niki wujudipun jenengan matur nuwun kalian ingkang reksa bumi Majalegi menika matur nuwun kalih buminipun dene Jiri Cacah kae. Dene rintenan dalu panjenengan sami menika pados pangupa jiwa teng Majalegi niki. Nggih ta Bapak Ibu nggih? Mekaten ingkang saged kula aturaken tentang apa isine iki lho apa? Ora enak isine. Ora isine sambutan ki mbok ya sing bermutu. Sambutan sing bermutu. Pembukaan dhisik terus isine apa, terus ngajak apa, terus ditutup nganggo semangat ngono lho. Terus napa mle nyuwun sewu Pak. Sakniki niku budaya Jawa nggih ta. Budaya Jawi niku sampun tergerus oleh budaya-budaya